kopi Duon. HE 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 esok nyoling sore ya nyoling sulingane arek Surabaya bangsa eling sore ya eling sing tak eling ora rumangsa elah nek tak suwiri dadi selawe tak jupuk papat kari selikur wong tak pikiri ra melu duwe ora liwat anjing sedulur awalala pira abote wong mikul jambe lukur siji ra glundungan bot abote dadi wong ra duwe direwangi nyinden jaranan lali kapal api kapal udara kapal selam main kitiran bukan famili bukan saudara siang malam jadi pikiran Bapak Lingga nyata kondang baksone maca gunung-gununge Bromo kabut lata Praba Lingga dasar nyata indah ing Nusantara titik ae Pakno sesuk neh caranane Jawa kuda patra iki Arilah gorengan kopi jika kebet dereting sapi amit-amit perawan saiki sandalan jepit ditemiteni ala-ale Rasulullah iya Mbah Jibi seger gampang pengairan yang ngarepe wangel hae hoa hae hoa hao ayo Mas Trimo lo HE ayaya kuda patra yuwana
Bengawan Solo riwayatmu kini sedari dulu jadi perhatian insani musim kemarau tak siapa iramu di musim hujan air mengalir sampai jauh mata airmu dari Solo terkurun gunung seribu air mengalir sampai jauh akhirnya ke laut itu perahu riwayatmu kaum pedagang selalu naik itu perahu Asoy. Hai. Ayo lo Mas Rimo. Matur suwun rawuhipun Mbak Sela kalian panipun Mas Rimo. Ha ho. Ha he. Ha he. Ha he. Os. Yuk. Ha-o. Ha-e. Yuk. O. Yuk. O. La. Ya. Ho.
oh, oh. Osa barokan foto beling rini yo tak tempiling osa rape kaler rape peto raman ada wakil kiri ya rape ayo ayo up dah yo Rompi si hitam manis yang bikin ya ayo awas saya singgaran pancen ganteng koyok Janopo. Ayo mulai aku tak perlu tak elokne ya aku diantemin Mas aku tagak godine antemi dus ayo ayo ya iki lho Mas Minto pandine diombeni Mas Minto yo ayo lempoh ayo rupiah iki doer ayo op jos lo ya iki jenenge
cah nom-nom perang-perangan man ya man perang-perangan di yo awas Darmo Seto kapan iki pentase Mas ayo ayo yo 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 oh awas awas masa kecil kurang bahagia ini kita ayo saya senang perang-perangan hari ini oke Mas Agus matur nuwun rawuhipun lolo ayo ayo sing sayo pisan ora trimo perang pindho-pindho tanduk maneh Dosa aja minggir-minggir ngulon sawetara rada ngetan sithik wayo salah ayo gede-gede iki yo otot kawat balunge wesi jendelane kuat kayune jati Mas JB ayo ayo ambruk kulon sijine ambruk ngetan sing loro mlebu wae yo rempah ya ganti kendang lho Bos iki ganti kendang ayahku Mas Trim ya Mas Trim ayah ya ben ngendang no sekali-kali lho ora ono ayah seperti yo foto Lolo yo no
sewa soryo tansah rewang atiku kayun selagamu saya nambahi wangun dasar ayu cerkone nora mokal atiku tadi komeng besemo sedede aku wis trima karena tak aku tampa kangen kurit nawaki tansah lewang tresnaku tan bisa lati ning pikiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu elek-elek jaman semono wis duka pitang ketika saben mengetar sakengan bos prasetyo ing janji kang suci ingkang terus ing ati senadyan kaya napa manungsa mung bisa ngrekolan jangka pasti kita sadar mengapai owe ning pikiring bengawan saben-saben mung tansah kelingan gawang-gawang es ngujar bagus gawe sedih hatiku. Inteh sawetara suwe sing kamu tak goleki bojo loro Inteh jebule bojo loro piye kok Inteh lho. Tek to. Kok mesti dipungkel sakmono iki kaya dosa. Ya lek oke-oke iki ya kok nanggap meneh. Kene. Supun. Awake dhewe iki mau wis ket awan ngantek sewengi nduk Angel. Pak Tris, yo pancen ono larasi karo Mas iki ben joget. Iki ya rebut cukup krana wektune iki engko jam 12 kudu wis paripurna. Iki all artis. Oh iya baiklah. Iki Mas karo ben joget ae. Hah, dangdut ya?
Oke. Ayo. Iya. Dek Ayu, Dek Mesa, Dek